Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitra Ngajin. Oke guys, kali ini aku wis mergawe iki aku mau pesen seblak ya guys yo. Pesen seblak ning gone Mbak Yeni. Perdana pertama kali pesen seblak ning gone Mbak Yeni guys. Terus statusnya Mas Budi. Biasanya ke aku Bong, kon minta. Ya di rumah sih. Sedengan. Oke guys, iki cocok iki suasanane iki nganu. Mun ya. Masih semuni. Oh iya. Miber. Manake kan ning kene lho, iso kono lho. Masa piye? Lho. Di rupane wireng guys. Iki cocok kalau hawane guys, hawane iki panas. Ki mang wis di WA wonge jam 1:30 tapi aku boleh langsung guys yo. Dadi iki aku langge apen Cipuk Rono. Oke guys. Oke guys, ini perjalanan menuju guys. Perjalanan. Penandi bel. Penandi iki lagi guys, alhamdulillah. Tetapi aku walaupun guys. Tapi cedek kok guys yo. Kurang gede kan lho guys. Basui itu tempatnya di dekat Kone Amarbu guys. Terus nyampe ya guys. Gak banget kalau uangnya ngandungnya. Kami guys ngopi yuk guys, wis teko iki ngene. Mau pesen biasa satu apa tak lo nambah 5 tapi aku gak ngomongnya ya Allah pakai men yuk guys maksudnya. Cuma nyemprot ora ya. Gak iya jumbo men wongnya apa tak pakai guys. Tapi aku gak ngomong wongnya guys tadi nih. Biasanya kan aku butuh orang guys. Ini ganti anak wongnya. Jadi ya gak tumbas seneng. Terus iki wis teko nggone wonge. Assalamualaikum. Sing apik. Sing apik. Sing apik. Sing apik. Sing apik, nek duduk sing apik. Nek duduk sing apik. Nanjuk guys, paket. Paket. Iki apa bom? Iki pas mikir baik kula nah. Iya, kan aku fomonya buat kamu, Bumil. Lah, iya cincin lah. Iya, aku kan dekane terus status Mas Budi lho. Aku sing nyidamimu. Sing nyidam aku ora awakmu. Terima kasih janji. Oke. Gak tau nyidam mana-mana guys. Lancar terus rezekinya. Amin ya Allah, aku sing nyidam. Sehat selalu. Amin. Aku mang ora mas status Mas Budimu. Ya pengen nek. Aku kan belum tahu. Ndek iki pentosan kabel. Saiki kuwi ditukokno bojoku rong dina iki lho, mangan tukokno neh. Kok ning ndi? Dijoi sing meteng aku. Kira tak ijik kuwi. Yo, ndang mangan. Tentang mas sebelah. Nane dekne bengi-bengi guys. Murah meriah guys lho. 10.000. Apa anak ini yo? Iya mu sebelah mu gak kondang e. Anak ini nek. Sini kok sosis-sosisan iki. Terus temanmu aku pengen mulai aku pengen mangan kok. Iki lagi mulai iki baru. Wes mulai. Terus aku nang masih terus mari ngono njupuk iki. Terus kowe iki lho tak WA. Iki enek duwe anem urung tak buka. Anu. Piye? Kalau sangkaku. Wes sik ingi. Ora. Aku sing njaluk aku malah kok midang bojoku lah bojoku lewat kono tekmu. Sumpah, Dek. Ndek iki dituwak bojoku terus aku mang njaluk neh. Lah kok malah seneng sen mang. Kowe terus aku.
Enak kok. Tenan. Mek piring panas. Bro, menambahkan buah lah. Oke aja. Mari. Gimana paket sedengan guys, sama enak 10.000 murah banget. Ki ono kerupuk ini, kerupuk putih guys yo. Kerupuk putih. Ono sosis, mie. Ono ki apa jenenge guys? Buh ki putih apa iki? Termasuk murah banget ya guys yo. Apa larang malah. Ono sayurane. Ki apa guys ini? Jenenge. Guys gak rahu jenenge iki. Guys wala. Ki jenenge ngene. Jenenge ngene bareng lho. Ini ki apa iki? Paketnya murah iki guys. 10.000. Cek nanggung ini larang guys lagi yo. Apa larang ki? Mundak malah. Rekomen ki guys. Guys. Bismillahirrahmanirrahim. Mie. Ono mie. Mana nih? Kerupuk ya, kerupuk ikan. Udah terima kerupuk putih tok. Ini kerupuk putih yang kayak kerupuk Rafael. Panas kan panas nih guys. Aku tak udah pentol nggak sebarang sekarang nggak pernah tulasannya nggak pernah ya sebelah. Batu korayo. Cikan andok ya, astagfirullah. Andok ya. Saya kan dengar. Dengar tadi 6 likur. 6 likur. Tapi medun guys. Berapa nambah? Medun. Badi kok ya, Kak Badi. Ini. Itu rola sewu. Rola sewu ya paling. Murah bangetan. Daripada yo dhewe guys yo. Sen. Sen. Kilo, tak bilang. Dek. Tanah wakilnya ada bener. Dan mam jajal. Sing apik aduk ning isor oleh. Wala. Seteng gue mau. Pisan. Enak. Mantul? Regane tebak piro? 10 juta. Kak 10.000. Tak nilai 1 sampai 100. Piro? 99. Dolar satune ndi mencolot. Lah kan ini 1 sampai 100. Aku milih 99. Ya wes. Ana apa-apa nih isen kuwi apa wi? Ini apa ya? Pental. Ini mantap. Apa jenenge wi? Enggak tahu. Aku yo gak roh.
Murah ya sen yo. Ya apa? Mbah yo ngono kuwi. Ya nek kejune. Nek sing nek kejune enak ya, Bu. Gampling. Heeh. Bapak turu. Gak usah dikei bapak turu yo. Gak patek sen malah ya ketemang bermain pentol sama kabel guys. Wis, Bu. Makasih. Aku adus. Jam piro? Urung jam 2:30 kok. Aku dolanan. Wes iki. Oh. Mah guys ya. Terane. Peatus, CPA. Ndak kudu mo ae budal ya, Pak. Pedes enggak? Padahal enggak pedes sih. Sedang pedes. Tapi begini sini pedes. Sanyo paling kayak. Kenapa Jen? Aku udah 9 menit 2 semua